Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula badhe niki layah-layah leren saking nyambut gawe. Keparenga kula matur dhateng sedherek-sedherek kula sedaya. Kula badhe matur ngendikanipun tiyang winasis menika sampurnaning urip. Bab sampurnaning urip menika ngendikaken wonten gangsal A ingkang sepisan menika apik atine ateges tansah tumindak ingkang jujur lan tansah dhateng tiyang sanes menika mboten nate ngawoni elek-elek. Dene kaping kalih menika apik awake tansah sehat. Kaping 3 ngendikake nek apik srawunge kalih sinten-sinten sae. Nggih pejabat, nggih wong cilik, wong mlarat, wong sugih, wong edan, nggih sae, menika sae. Lajeng ingkang kaping sekawan nika eh, akeh elmune. Kaping gangsal menika akeh gunane. Menawi kita gagas-gagas lan kita raos-raosaken, kita ngen-ngen, kita pikir-pikir menika janjanipun menika nembe sae wonten ing ngalam donya. Saenipun menika dipun tambah setunggal inggih menika 6A. 6A niku napa? Apik ibadahi. Amargi menapa Allah paring pangandika wonten ing surat Az-Dzariyat ayat 56 bilih ingkang ngendikanipun ngaten wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sak temene ingsun ya kuwi Allah ora nitahke jin lan manungsa kejaba supaya ngibadah marang ingsun ya marang Allah. Menika jumbuh kaliyan ayat menika. Dados menawi kita saged nglampahi 6A menika langkung sae inggih menika apik atine kepisan kaping kalih apik awake dene kaping 3 apik srawunge kaping sekawan akeh elmune kaping gangsal menika akeh gunane lan tambah tunggal menika 6A apik ibadahe. Tentu kemawon menawi saged nglampahi insyaallah menika badhe pikantuk kesaenan, pikantuk kawilujengan inggih wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Menika anggen kula ngudar gagasan mekaten. Dados mbok bilih anggen kula matur lan ngaturaken panjenengan kathah kekirangan lan kalepatan ingkang menika kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.